Monggo ditabui Mas diserepake untuk mempelai berdua. Belum nonton. Yo. Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu buatan kerso. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah, sini Pak. Gila. Mirip. Mas Dandar, Mas Bambang, mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku. Ini nak. Kepara nyongot. Kepara nyongot. Wis kepara nyongot. Sampeyan kepara nyongot iki sampeyan iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Caitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho genah ngono. Wejo. Kena marahi ya mesti. Ora. Lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampeyan iki kudune setia lho Mas karo bojone sampean. Lah yo wis iki acarane mantanane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampeyan iki wis gak wayah nyambut gawe, Mas. Lah terlihat bosor nyambut gawe. Bugoni cinta tok. Ya ben. Lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu dibangun. Ya berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah enek putran. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng lho marah nggih. Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti jaman? Baru kok ni siapa jaman? Lah Elizabeth Witas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Iya. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Malam. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana atau di instansi apa? Enggak, aku mau mek takon ngono to. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh batuk takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Minum apa? Komik. Komplek. Ya zaman berapa komplek kayak Komik. Kalau bicara, ya, ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. BRI? Ya. Nah, itu utang-utangannya benak ini. Iya tuh. Ini utang-utangannya benak. BRI. Bank, perbankan. Bank. Mbak Elisa mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Iya kerja apa? Klinik. Ya. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. CS. Campur sari. Kata kowah blok. CS campur sari. CS ya, Bang? Klinik customer service. Tuh. Customer service. Customer jadi melayani. Sapa sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak?
Masa lulusan Erlangga campur sari. Tidak kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho Mas. Maksudnya bagai cleaning sari apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Mboten Mbak. Dari cleaning service meneng. Mboten jenengan kan. Ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Elisa. Lah iya. Iso Mbak customer service iki lho. Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak Elisa, pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Tuh. Sudah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekon ku lho berapa hari? Sampeyan lek bener-bener cinta, berarti sampeyan ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3. 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis lamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kali. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lah lho. 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Mas Dendi ndek kota sama ndek kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya. Ya ora timbang rene sing takokne kok. Yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih, yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dendi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to aku lancang ora jawab e. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek mun nakoke sampe abang wajahe. Duh, ya kudu jelas lho, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune ning endi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning panggung kae langsung. Ngono lho, Mbak. Lah iya sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune ning ndi? Cepet jabra. Sampeyan Panik kok gula ngono karo to? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sama nek suwi iki kok malah sampe engko lho iki engko mek teko. Gak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki engko. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, gitu loh. Dadi Oh. mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Momone sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya toh. Iki, ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih, ya toh. Aku ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. ada simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, momone ngene. Ah. Oh, sebetulnya saja ini loh. Bangsat. Tata mana Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki tiba. Ngerti ra? Oh, kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Wes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi ya dadi mantan aja. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dendi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku, gak nanggap liyane nyapa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh, gak maksudnya Ya. maksudku piye, Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng Kan. tak tewu tenan lho. Iki lho boyokku rasa mikir kuwi. Ngefans sama aku ya, Mbak? Ya banget. Banget. Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya. Terus Nyawiji
Puji juga. Iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo Seru aja ketongan. pokoknya. Apa? Yang seru aja. Oh yang seru aja. Iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Loh enggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya ini sebagai dokumentasi. Atau mungkin gini aja. Ya, foto kita foto foto dulu. dulu. Mana HP-nya mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodur prase HP gitu. Mas, Dalam tolong ya. foto no Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, Mas. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama nih kan, kita foto dulu. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyok, Bos. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Nggak, lah ngopo masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Ya. Dipinangkani Kawitaning Sinawang ya, Nak. Oke. Awas sing apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang Apa? mumpung penontonnya masih banyak, Iya, Nak. kita tampilkan sindengan Mayangkara Iya. diiringi dengan sepot Apa? jaipongan. Oke. Malang keke Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik koyo ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh, Iso to? iso. Wah, apa laku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Bingunge. Iso kudu iso pokoke. Sindengan Walah. Mayangkara renek sing ra iso. Ya to Kudu Mas. iso pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Malah entak tak entul tak tuk entang. Ambon baik-baik saja. Malah ngateng. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Op. Walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal seneng kamar Yo, aus. Aus. walang abang Yo. menclok ning kono walang Solo. Yo. Ake.
bojo tuwa ganti api gampang lonjek rapi so nyuling so nyawang ora iso nyanding yo kan walang kekek mencelak ning sampah sama bareng mencelak mati mamas lamreng sang yang midi nindakake abah dawe walang kekek mencelak ning sawah sama bermani mencelak ning jati duwe bojo nom ya mas nyenengne ati yen tuwa sithik mas gregetne ati ganti iya iya akhirnya ilah api ya api ora iso ngendang iso nyawang ora iso gadang walang kekek mencelok ning mari mabur bubar mencelok ning sawi aja ngenyek ya mas karo wanita yen kadung mesu ora legowo walang kekek mencelak ning sawah berat dumer mencelak ning taman muga-muga ya mas samaya karo ora loka rezekine kata barokah sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit walang sangit ya nak sampean lho ngelokne nyapon sampean opo iso njukit ngene iki gak iso aku Mas Bambang urung meneng Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to Bon ora iso lho nak aku alah wis pokok rata pokoke joget ora adil ya wis adil kene iki nyanyine apa neh nyanyi no dikantani sapa duh berempat dong kita walang sangit kekek ora itu oh kene yes ngomong sitok kangelan ditambah telu neh kene ya ora makan pak makan pakai ini iya toh pak mie kok mie Oh, Pak ya, D Pak. rumah saya bakul sempol Pak D Pak, Mbah nih. Mbah, kuwi ngono, Kong. kuwi ngono apa lek kok iso celeng lho lek piye to kupinge jene kok iso tekan celeng bagus kok Pak di aku putune sapa nyanyi ya aku wis gedhe halo sapa dipasne sik tanadane dipasne sik apa neh to iki jane Pak di
aku putune sapa asal aku wis gedhe bisa melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina tansah nelongso karo sing kuwasa wedenono pati sisa neraka Waya canom tapi canom lagune campur sariana kesenian apa tuh? kesenian ngawinan mas Ngawi. daerah Ngawi Buksa ayo Buksa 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 sedur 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 Barongan rai belit asine koyo malih. Buksa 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 sedur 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 Buksa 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 sedur ya
jalanan beluke kagen pun. Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho wong. kuwi lho Mas. Anu kowe njajal Namane lek dengan beluk. Duduk kuwi. Duduk kuwi. Sing seragaman ireng lho. Ya. Kadang sing tak Ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget nak. Ya, dikai sing lah iki mawur tira. Nyanyi lagune seragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis tangane sing ngowel. ngowel be Mas Ayae. mergo gemes bila sampean Tok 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 tok. Jlang. Tok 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 tok. Jlang. lah ya gemes pengen ih ngono. Wah, Jan, enak ya Mas Ayae. Enak. Manjlang apa, Jan? Kowe pomo wonge gedhi Nok kuwi pas yo. pas. Pas lah sampean pas, kan gedhi lho. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, Apa sing gedhi? Lah gedhi ngono. Oleh gedhi. Lah cilik malah wus. Ngompes. Wus. Tahu nih blas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Ya. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yo. Ya. Ya kita pemanas.